perkarane wong akrami dudu bondo dudu rupa pisan yen gampang luwe gampang kenoti numbas arap toho cengkok iki lho jan angel ditiru aja aja malah ra payu nek ditirun mu angel ra umum golek sing kaya Let's go.
Sari Sida Mekti. Sari Mukti Aji Sida Mukti jari edek sing ilang
Kaya ngene to ya ya. Oh nggih. Nggih. Biasa. Oh, lagi ngantri. Cewek akeh, cowok e gur siji. Waduh. Lho, kaya sing ning kali ka lho. Apa bebek? Oh, bebek ya. Cowok wedoke 100, lanang iku loro paling akeh. Ndah mempenge ya, Mas.
kok kuat ngono. Lah, nek nek kono ya kuat nek wong buri kae. Oh, sing Mukti Haji kae. Oh iya. Aman. Heeh. Telu papat sik. Wis jan. Nandangi sanggup. Ora pagere kenceng no kudu cul lho, Mas. Tenan. Yen ta